Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat ta? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih to. Nggih leres. Nggih niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Suryadi. Oh nggih kagem Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Suryadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah kula foto kalih. Wau Pak Tresno. Sanes Ibu Suryadi. Ibu Suryadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Suryadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah jadi sejak ini gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Suryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mungkin njenengan saya akeh. Nggih, dadi njenengan lenggah sih. Men Pak Suryadi karo Nduk Niken. Yen Pak Suryadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, sing tuwake wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Oh cair yo padha wae. Tapi men suarane. Kok huruf Nggih, Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Suryadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kundang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Nah, Nggih. gitu. Pak Suryadi donganipun lari kang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa toh? Kok gondoli piye? Dilungi kok gondol. Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Jadi kira polos bocah iki. lah, kue 50.000 lah iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngewehi aku to. Hah? Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbah iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya masa ya tega. Ayo. Masa ya Pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 pen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Sampeyan ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak kei. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kok operasi to, Oh, Mas? krungu kuwi operasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep kei tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes rasa ngono suwe kaya. Oh, aku anggur kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Bayu. disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Inggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Kok pertelon piye? Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ane kene piye disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak
Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi malam hari ini untuk umum loh Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuwatah sangat lho Mas. jan hebat nek semene kok Nggih. wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ini kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tuwa. Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek anek Ora jine. ketok ya? Ora ketok Ora lek putih lho ketok, sing ora ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jim ning jam. Ya, Oh, aku diarani kok kaya dukun to kae. Oh, sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora Nah, ngerti aku rak apa mau ya ngene terus to. sampean. Kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper rumangsa lho ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah delok. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk niki nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wis. Ning nggone banner iki udah gareng sampean itu sing dipajang. Kok tapi tekane sampean ya? Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mleyan nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngersake foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lati Mas. Oh, gareng Mas. Kira. Kudune sing luwih enom to Iya. Mas. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niki gandrung Mas Gareng. Wis Ayo. kuwi anggepen wong lanang sing bagus dhewe. Ya ta? Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Kok dicet. apa Piye? kurang gawean kok bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahyu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dawang bagus. Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi Waranggono lho. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang nduk gandrung ayu. Oh, arang-arang piye gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah, kok. Cai dia. Oh sehat kok asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Alah, ngono dirembuk. Dah iya. Kaya ngene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget iki biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku ki gareng di laboratorium.
Isine Ya sing penyakit kok. aja ngono. Ya sing gagah. makane sing gagah. Aja koyo Iya iya. Ya aja dadi atimu. Saking senenge ngatiku polahku kaya ngono mah. Oh, nggih. Yuk ganti Mas Garing sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Garing digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kecing manis nek. Lah biasane wis tuwa iki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis. Dademu Nyawang kini nih Ken. Malas sana. Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati. Lah ngapa ngerti-ngerti miring-miringnya kok ya wedi to. Drama. Tapi ya malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo koyo mecati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Eh yo Islam ki maca syahadat ki yo rene salahe. Nek yo aja Malah terus kaya wong mecati ngono to. Tutupno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. bagus Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu tadi ora hafal. Apal? Apal iki yo ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah ya, kono dhewe ya ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampeyan, no. Wis ora kuat piye ta kek. Oh, mulane anggar petuk, petal, petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti Ya wong ora. pira wae. Ora, yo urung jodone. Iki sing konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas pira to Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek Masa cedak karo arep- wong lanang nggo semangat belajar. Iya. Ngono. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, kuwi apik kuwi. Ngono. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ge. Yo kan. Jam tari. Yuk. Lanjut. Sok. Nyidam sari. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Nah. Iki mumpung tak tes saiki. Kenapa?
Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh Mas, mau gak? Operasi yo kuwi lha apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Ya, heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep niku genah wis sah. Kalau- Tur aman. Kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya. Aku kumbang hitam sari. Gong-gongino Mas Anggit. Wayangan Irama Seger. Nggih. Ngerangin ayo gender sinter gampang aja. Wayangan kang raritu rahilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora
Matur nuwun.